Info terkini guys, mancing blung ngintuk sak piro ya ngarani sak ketol apa sak ya sak ketol lagi lur. Ora umum lur, mantap iki. Saya surut malah iwak gede tok. Iki karo kae loro kae. Besok mau untuk piro? Untuk 6. Iki tambah loro iki, 8 lur. Wis. Anggone strategis nih. Pakane cuma cacing lur iki. Pakane cacing temenan, sepele. Ndi wis ge enek entek resik dipangan iwak mari ngono. Iki buktine iki lho, mancing blung iki lho. Sampai tapi. Besok ki mau langsung entuk loro iki, entuk sitok-sitok iki, tiap rong pancing iki entuk sitok-sitok tok. Gak apa-apa tapi disyukuri. Jos panggane lur. Dak bendungan kene rek.